Apa sing tak omongno ing video iki asale saka wong tuaku. Nek ora bapak sing ngendikan ya ibu. Apa malah kekarone aku rada lali. Ning aku isih eling banget isine. Yaiku wong Jawa kuwi yen dipangku mesti mati. Pengapesane wong Jawa kuwi pangkon. Iki maksude piye? Ing video iki aku arep njelasno maksude, banjur menehi contone lan uga penangkale ben awake dhewe seucul saka pengapesan kuwi mau. Monggo disimak nganti pol ben awakmu ora salah tampa. Kanggo sampean sing tau manggon ning Jawa utawa pernah diajari lan isih eling pelajaran bahasa daerah zaman SD, mestine pernah sinau nulis aksara Jawa. Tata cara tulisan Jawa iki nek digagas ora mung ngandhut soal pakeme tulis tinulis, ning tibake duweni arti sing luwih jero, yaiku soal psikologi, leadership lan sosiologi. Aksara Jawa sing cacahe 20 kuwi uga nggambarno filosofi, watek lan uga pengapesane wong Jawa. Sadurunge luwih jero tak jelasno kanthi cepet dhisik. Aksara Jawa kuwi nek di Indonesiakno termasuk huruf vokal kabeh. Hana, Caraka, Data, Sawala, Pada, Jayanya, Maga, Bathanga. Kuwi huruf vokal kabeh. Dadi nek aksara ma, nga lan na dijejer diwaca dadi mangano. Durung iso diwaca mangan. Banjur piye carane ben aksara ing mburi kuwi iso dadi konsonan? Carane kudu nganggo pangkon. Mangano, none dipangku, none dadi mati, dadi n. Banjur nembe iso diwaca mangan. Sakabeh aksara Jawa menawa dipangku kuwi bakal mati lan bakal owah ganti makna saha tegese. Vokal kuwi urip, konsonan kuwi mati. Ning aksara Jawa sing dadekno urip dadi mati kuwi arane pangkon. Mati sing dimaksud ing kene ora pisahe roh saka jasad, nanging matine sawijining sifat. Nek sing mati sifat elek, mula iso ndadekno urip dadi mulya. Nek sing mati sifat apik, mula iso ndadekno urip dadi rekoso. Pangkone wong siji lan liyane kuwi iso beda, tergantung kondisine. Ing video iki aku arep menehi conto 10 jinis pangkon sing sering kedadian ing urip bendinane. Lan ing pungkasan aku arep medhar penangkale sing uga tak jupuk saka filosofi aksara Jawa. Kalungguhan. Pangkon sing kaping pisanan yaiku kalungguhan utawa jabatan. Ing urip bendinane, awake dhewe menawa pernah weruh wong sing biyen vokale pol ngritik pamerintah nalika wis duwe jabatan dadi meneng cep. Ing kene berarti pangkone wong kuwi yaiku jabatan utawa kalungguhan. Ana wong sing maune kawruh agamane apik ning nalika diamanahi jabatan dadi katut elek. Berarti pangkone ya padha yaiku kalungguhan. Mergo durung kuat mula dadi iso mati. Sifat apike dadi mati kalah karo sifat olone. Nanging kanggo wong sing kuat, wong sing wis tutuk, kalungguhan ora iso dadi pangkon sing mateni sifat apik. Malah iso dadi kekuatan anyar. Mergo kanggo wong sing kaya ngono kuwi mau, kalungguhan kuwi mung dianggep alat, dudu tujuan. Duit. Nalika aku isih kerja ning sawijining perusahaan BUMN, bapak sering pesen ning aku, "Aja gelem dituku. Pisan wae kowe nampani duit. Sak lawase uripmu dituku karo wong sing menehi duit. Kowe mesti ewuh yen ora nuruti apa sing dikarepno wong kuwi." Mula pesene bapak kuwi tak ugemi tenan nganti aku pensiun dini ing taun 2015 kepungkur. Duit kuwi salah siji pangkon sing nyata. Ing babagan urip ing alam demokrasi, iki dipraktekno karo para calon pemimpin daerah utawa calon legislatif kanggo entuk kursi kalungguhan ing eksekutif utawa legislatif. Wong Indonesia kuwi, utamane wong Jawa, kuwi isih njunjung rasa ewuh pakewuh. Dadi nek wis entuk sangu saka salah sawijining calon, banjur kok ora milih, rasane ewuh. Nek calone akeh njur dipilih sing menehi duit paling akeh. Jano ya ana calon sing apik, ning mergo kandidat liyane ngedum duit, nek dhewe ora ngedum duit, ya iso kalah. Mergo wis dadi prinsip ing masyarakat, yen ora ana duit, ora nyoblos. Bloko suto wae, kuwi isih kedadian ing uripe awake dhewe ing alam demokrasi iki. Iki jano ya pangkon. Para calon legislatif lan calon kepala daerah kuwi mau wis paham banget yen isih akeh masyarakat Indonesia sing durung padha tutuk. Mula money politik isih akeh kedadian. Kanggo masyarakat sing wis tutuk, duit ngono kuwi ora kanggo. Mergo pilihan wis ora didasari marang sapa sing menehi duit paling akeh, ning sapa sing kira-kira iso ndadekno tatanan wilayahe awake dhewe iso dadi luwih apik. Miturut Abraham Maslow ing teori hierarki kebutuhan, masyarakat sing kaya ngono kuwi iso kawujud yen hierarki kebutuhane wis ana ing level aktualisasi. Wis ora mikir maneh sandang, pangan, papan lan rasa aman. Barang melok, nyambung saka cerita sadurunge, nalika kalungguhan lan duit ora mempan,
Pangkon sak banjure sing lumayan iso mateni sifat apik yaiku barang kang melok. Barang kang melok iki wujude iso rupa barang utawa wong wadon sing ayu. Dadi iki berlaku kanggo wong lanang. Kenapa kok sing tak gawe contoh wong wadon ayu? Mergo wong ayu kuwi iso marai imane wong lanang sing ora kuat dadi rontok. Iki salah sijine pengapesane wong lanang. Dene wong wadon menurutku rada ora mempan nek diwenehi pangkon wong lanang ganteng. Pangkone beda. Mula saka kene dadi ana istilah harta tahta wanita. Kuwi pangkon kabeh. Kuwi bener. Kuwi pangkon-pangkon sing lumayan kuat ndadekno wong sing imane kurang dadi kejrungup. Ora usah tak wenehi conto, sampeyan menawa wis ngerti dhewe. Akeh wong-wong gedhe lan akeh wong-wong sing wis sukses dadi rekoso uripe merga keblondrok barang sing melok iki. Urip bebrayan sing wis harmonis dadi ajur lan bondo sing wis diklumpukno dadi entek. Dadi hati-hati yen ana sing ngumpani barang sing melok. Senajan gurih ning aja langsung mbok saut. Mengko sampean iso nguntal pancing. Kemareman kuwi ketoke sepele ning uga iso dadi pangkon. Mula wong-wong sing wis sukses uga akeh menehi piweling kanggo tetep andhap asor. Steve Jobs, priyayi sing ngedekno perusahaan Apple kuwi pernah ngomong, "Stay hungry, stay foolish." Tetepo ngrasa luwe, tetepo ngrasa bodho. Sing dimaksud luwe kuwi luwe ilmu, ngeleh ilmu. Aja marem yen wis nguasani ilmu lan keprigelan tertentu. Mergo jaman kuwi berkembang terus. Ilmu IT 10 tahun kepungkur wis ora kanggo ing jaman saiki. Lan ilmu sing dikuasani saiki durung mesti kanggo 10 tahun maneh. Lah nek wis kepangkon rasa marem, mula ya wis cutel. Cutel kuwi padha karo mati, wis ora iso berkembang maneh. Iki uga piweling kanggo awakku dhewe. Ngonangi subscriberku wis sak dhuwure 100.000, aku ora oleh leno. Ngerteni videoku akeh sing nonton, aku uga ora oleh marem. Babagan pangkon kemareman iki nek tak rasakno, iso manggon ing 3 perkara, yaiku ning iman, ilmu, lan amal. Wong yen wis ngrasa imane paling dhuwur, perlu ngati-ati, merga kuwi iso dadi pangkon. Nek wis kepangkon, mengko mundhak gampang ngarani wong liya sesat, lan paling pantes mlebu swarga dhewe. Wong yen ngrasa ilmune wis akeh, uga perlu ngati-ati, kuwi iso dadi pangkon. Nek wis kepangkon, mengko mundhak dadi ora iso nampa ilmu anyar liyane, lan nganggep wong liyane kuwi bodho kabeh. Wong yen wis ngrasa amale wis akeh, kuwi uga perlu hati-hati, kuwi iso dadi pangkon. Nek wis kepangkon mengko iso ndadekno rasane wong liya kuwi derajate ana ing sangisore awake dhewe kabeh. Aja pernah marem lan krasa iman, ilmu lan amale awake dhewe wis paling akeh. Stay hungry, stay foolish. Tetepo ngeleh lan kurang ing babagan kuwi. Aleman. Meh kabeh wong kuwi seneng digunggung, seneng dialem. Lan normale akeh wong sing seneng yen prilaku apik sing wis tau dilakoni, diakoni dening wong liya. Iki jan ora masalah. Ning nek kebablasen iso ndadekno pangkon kanggo awake dhewe. Aleman kuwi sifate iso rupa apresiasi lan iso rupa pangkon. Yen diwenehno lan ditampa ing kadar sing pas, iki iso dadi apresiasi. Lan kuwi kadang penting ben awake dhewe iso terus semangat. Ning nek porsine kakean, iso ndadekno awake dhewe dadi gampang mumbul lan akhirnya budek marang kritik. Kritik utawa masukan sing kudune penting, akhirnya malah iso ndadekno awake dhewe dadi gampang tersinggung. Kuwi nek kakean aleman. Meh kabeh wong pancen ora seneng yen prilaku eleke diudal wong liya. Normale wong nek dinyek mesti ya ngamuk. Ning nek sifate kritik, mula iki malah iso ndadekno awake dhewe iso dadi tambah maju, iso dadi tambah gedhe. Masalahe kritik kuwi kadang dibungkus karo ujaran sing ora kepenak lan ora kabeh wong siap nampani kuwi. Mula mergo iki wis tak sampekno, aku uga kudu iso ngugemi omonganku dhewe. Yen sampean ana kritik, monggo tulis wae ning komentar. Semono uga yen sampean arep ngirim apresiasi, ya ora apa-apa nek arep ditulis ing komentar. Kritik lan apresiasi sing awake dhewe tampa, kuwi penting kabeh. Jumlahe kritik lan apresiasi sing mlebu, ancen ora iso mbok kontrol. Nanging endi sing arep tak tampa, kuwi iso tak kontrol. Sing migunani tak jupuk, lan sing rusak ora tak jupuk. Lan sing ngawur, ya sepurane tak hapus. Kalodangan kuwi waktu luang. Iki ketoke sepele, ning uga iso dadi pangkon sing bebayani. Santai kuwi penting, ben awake dhewe ora kenceng terus. Kadang kenceng, kadang ya kudu iso setel kendo. Nek uripe sampean di setel kenceng terus, mengko iso dadi gampang pedhot. Ning iki uga ora terus ndadekno awake dhewe kebablasen anggone santai.
Iki wis tak alami dhewe. Contone nalika aku bar metu gawe konten ing panggonan sejarah utawa wisata, dadi aku biasane sekalian wisata. Nalika balik tekan ngomah maneh, aku isih butuh wektu kanggo iso ngolah apa sing tak rekam ing panggonan sejarah kuwi dadi video sing apik. Video sing apik, informatif lan migunani. Nek ora ndang dagenan tak olah, biasane metu rasa keset. Rasa keset iki nek diterusno ora apik. Ilmu lan ide sing wis tak olahi iso dadi ngabar lan dadi ilang utawa lali. Penyakit iki biasane mecungul nalika awake dhewe wis nggayuh sawijining achievement utawa pencapaian tertentu. Wis ngrasa yen awake dhewe iki wis sukses, njur gampang marem karo sing wis diolahi. Nek kuwi dadi wujud rasa syukur ora apa-apa. Ning nek kuwi dadi pangkon sing marakno awake dhewe mandeg anggone makarya, mula wis perlu wayahe ngati-ati. Merga kalodhangan kuwi uga sawijining pangkon. Panganan. Pernah gak awakmu dikirimi panganan wong? Mestine pernah. Urip ing Jawa, kirim-kiriman panganan marang tangga teparo kuwi normal, wajar. Terutama ning desa, rasane seneng urip tulung-tinulung lan kuwi dadi modal apik kanggo urip bermasyarakat. Sing perlu diati-ati kuwi nek panganan kuwi duweni maksud tertentu. Nek maksude apik kanggo paseduluran ya ora apa-apa. Ning nek maksude dienggokno kanggo tujuan sing iso nrabas hukum agama lan hukum negara, kuwi iso dadi pangkon. Kanggo sampean sing pernah kerja ning bank, utamane bagian kredit, biasane mudeng babakan iki. Senajan mung panganan, ning iki iso ndadekno awake dhewe dadi ewoh nalika mutusi babakan sing objektif. Akhire wong sing sakjane ora layak nampa kredit dadi iso layak merga wis tau menehi panganan. Semurah iku. Mula senajan panganan, kadang uga perlu ditolak yen kuwi dirasa iso mempengaruhi keputusane awake dhewe mengkone. Nek ancen ewoh mending ditolak. Sebab awake dhewe durung kenal tenan lan durung weruh jeroane. Iki uga berlaku ing penggian liyane. Kayata dosen, pejabat personalia, pejabat tender, nganti penyidik. Ing perusahaan, babakan iki kadang nganti dianggarno ing biaya sing jenenge biaya entertain. Kuwi ana. Aja nganti panganan dadi pangkon sing dadekno sifat objektif awake dhewe dadi mati. Utang. Nek sadurunge mau aku ngomongno pejabat kredit, saiki aku ngomongno utang. Utang kuwi uga salah sawijining pangkon liyane. Yen awakmu duwe utang marang wong lan durung lunas, awakmu mesti ora wani petingkah aneh-aneh ing ngarepe wong kuwi. Arep posting Instagram wae ora wani, merga wong sing mbok utangi dadi kancamu. Yen kuwi ndadekno awakmu dadi ora petakilan, mula jana ya malah apik. Ning nek utang kuwi ndadekno awakmu dadi ora wani ngomong sing bener, mula awakmu wis kepangkon karo utang. Wong sing utang karo bank contone, mesti kudu manut karo apa sing dikarepno bank. Negara sing utang karo Bank Dunia, mestine uga manut karo apa sing dikarepno Bank Dunia. Mula nek ora kepepet nemen, ora usah utang. Lan nek wis kadung utang, ndang dicicil utawa dilunasi ben awakmu ora kepangkon maneh. Tren. Kanggo sampeyan sing aktif ning dunia sosial media, tren kuwi uga iso dadi pangkon. Merga bendina sering mentelengi Facebook, Instagram, TikTok lan YouTube. Akhire awake dhewe dadi ngerti kedadian-kedadian sing lagi happening, sing kekinian. Tanpa sadar, alam bawah sadare awake dhewe dadi melu lan ngiyoni apa sing dadi tren kuwi. Wayahe kancane do piknik dadi kepengin piknik. Wayahe kancane ning kafe dadi pengen sobo kafe. Wayahe wong do joget-joget dadi melu pengen joget-joget. Kuwi pangkon sing sepele ning nyata lan nek diterusno iso ndadekno identitas awake dhewe dadi mati. Saiki kapitalisme kuwi njajahe ora mung lewat fashion and food, nanging uga fun. Iki sing diarani ekonomi kreatif. Cacah saiki nek ditakoni idolane sapa, rata-rata jawab nek ora wong Korea, Jepang ya Hollywood. Wani metu pira ae asal iso kaya sing diidolakno. Kanggo nonton konser, kanggo tuku komike utawa kanggo nonton filme. Kuwi sing tak maksud pangkon identitas. Pangkon sing iso marai identitas bangsane awake dhewe dadi kelep karo budaya pop sing lagi tren. Idola. Sakwise ngomong tren, mula durung lengkap yen durung bahas tokoh idola. Awake dhewe iki duwe kecenderungan ngultusno salah sawijining tokoh. Nek wis ngefans karo tokoh kuwi, banjur nganggep apa wae sing metu saka wong kuwi mesti bener kabeh. Ora ana sing salah. Padahal kuwi padha menungsane. Mestine ya ana sing salah. Senajan kuwi presiden, menteri utawa artis. Nek sing dinut apik isih mending. Lah nek sing dinut mung marai dadi kedonyan, lak iso mati tenan. Contoh paling nyata yaiku konten saka tokoh-tokoh sing seneng pamer-pamer kesugihan lan donya. Kuwi cacahe akeh lan duweni jumlah tontonan sing luwih dhuwur tinimbang konten liyane. Perilaku iki miturut para ahli diarani flexing
Aku kenal istilah iki saka Pak Rinal Kasali. Dadi flexing kuwi istilah sing dienggo kanggo ngarani perilaku pamer donya, utamane ing media sosial. Duwe mobil anyar diposting, duwe omah apik diposting, duwe bojo ayu diposting. Pokoke apa sing iso dipamerno ya diposting. Perilaku iki jane ora jangkit ing wong sugih tok lho, Lur. Wong sing durung sugih jane uga duwe gejala flexing iki. Kari nunggu wektune ae jane. Duwe HP anyar diposting, bar tuku wedhus diposting, bar ngarit diposting, bar tuku pitik diposting. Iki jane wis dadi masalah siji. Nanging iso dadi masalah loro yen perilaku kuwi mau tibake asale ketularan saka perilaku idolane. Dadi koyok penyakit menular. Lan dadi masalah telu yen barang sing diposting kuwi mau jano ora perlu dituku ning dianak-anakno. Ora kuat tuku HP ning mergo idolane duwe HP koyok ngono banjur njupuk kredit, njupuk pay letter, njupuk pinjol. Kanggo konten kreator sing ancen isi kontene kuwi flexing, mesine iki ora masalah kanggo dheweke. Mergo dheweke oleh iklan lan menawa oleh endorsean liyane. Nalika kontene akeh sing nonton, dheweke tambah sugih. Lah kanggo sing nonton ya ora dadi tambah sugih, nanging malah dadi tambah kere. Mergo dadi milik barang kang melok. Dadi kepangkon. Kuwi iso dadi pangkon sing bebayani. Saka contoh-contoh kuwi mau, jane kabeh kuwi iso dadi ora mempan yen awake dhewe duwe penangkale. Penangkale apa? Yaiku tak balekno ing filosofi aksara Jawa, jenenge aksara swara. Aksara swara iki unik merga iso ngadeg dhewe lan ora iso diwenehi sandangan. Kenapa kok ora iso diwenehi sandangan? Merga aksara swara kuwi aksara Jawa ing bentuk huruf vokal. Bentuke kaya ngene. Aksara swara kuwi sawijining aksara Jawa sing dienggo kanggo nulis huruf vokal saka tembung serapan. Dadi sesepuhe awake dhewe kuwi uga ora nutup istilah-istilah asing. Aksarane disediani jenenge aksara swara. Contone kanggo nulis organisasi, ora nganggo ho nanging langsung nganggo o. Merga organisasi kuwi tembung serapan, dudu tembung Jawa. Biyen nalika basa Sanskerta isih populer, aksara swara iki cacahe ana 14. Lan saya mrene mung kari 5 sing dienggo, merga melu perkembangan bahasa sing ana, yaiku A, I, U, E, O. Kenapa ing wiwitan aku ngomong yen filosofi aksara swara iki iso dadi penangkal keapesan, utamane kanggo wong Jawa? Ngene. Aksara swara kuwi vokal. Tak baleni neh ya. Aksara swara kuwi vokal. Dadi arep dhewean apa ana kancane. Aksara swara kuwi tetep ana unine. Wong sing wis tutuk kuwi kaya aksara swara. Arep mlaku dhewean utawa ana kancane tetep ana unine, tetep ana maknane. Wong sing wis tutuk tetep iso ngunekno prinsip sing diugemi. Kaping pindho, aksara swara kuwi ora butuh sandangan. Sandangan kuwi yen diibaratno ing filosofi urip yaiku aksesoris. Wong sing wis tutuk ora butuh aksesoris kaya mobil utawa donya liyane kanggo diakoni liyan. Mergo sing jenenge aksesoris kuwi mung tambahan. Yen awake dhewe ancene wis apik, mula arep nganggo utawa tanpa aksesoris ya tetep wae ketok apik. Iki uga filosofi independensi utawa wong sing merdika. Wong sing wis ora butuh alemane wong liya. Urip lan matine mung kanggo Gusti Allah. Iki ana tirakate salah sijine poso. Kapan-kapan tak bahas. Kaping 3, aksara swara kuwi utamane kanggo nulis tembung saka tembung serapan. Artine, awake dhewe ora oleh nutup ilmu lan kawruh saka luar. Ora kabeh ilmu saka luar kuwi elek. Awake dhewe iso njupuk endi sing apik lan buang endi sing elek. Yen awake dhewe wis nutup saka ilmu-ilmu anyar saka njaba, mula awake dhewe padha karo kepangkon. Mung iso bangga marang prestasi lan tinggalane leluhur mbiyen, ning ora kuat nerusno lan gawe karya sing anyar sing iso marai leluhur awake dhewe dadi bangga. Mula sakliyane uga gelem sinau tulisan lan basa Jawa. Ora ana salah yen awake dhewe mudeng basa Arab, Inggris, Mandarin lan basa liyane. Merga ilmu kuwi luas. Ilmu kuwi sumbere saka pangeran lan ilmu kuwi kadang mudhun ing tlatah utawa peradaban liyane. Lah nek awake dhewe ora gelem sinau, ya ketinggalan. Wong Jawa aja ilang Jawane, ning wong Jawa uga ora oleh nutup awak lan sombong ora gelem sinau babagan liyane. Dadi aksara swara kuwi selain ngajari independensi, ora tergantung marang liyan, ning uga menehi kawruh soal open mind utawa berpikir terbuka, gelem nampa ilmu sing anyar. Lan sakwise apa sing mbok tuju wis iso kegayuh, tetep ilinga pesen iki. Lamun sira sekti aja mateni, lamun sira banter aja ndisiki, lamun sira pinter aja minteri. Matur nuwun wis gelem nyemak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.